badhe kaadanan Titi Laksono pasrah tampi panganing langkung wonten ingkang tinanggenah amasrahaken Raditi Bapak Kemi ingkang minangka talanging basa saking Bapak Slamet Nurhati Sumarno liwat Ibu Dewi Indarsi. Wonten ingkang tinanggenah anami pasrah Bapak Darman badhe nyuwun gunanipun Bapak Sri Tuti. Kausingan sedaya sampun satata sampun samekta. Ingkang menika Titi Laksono pasrah tampi tinggal kawiwitan. Para pangombyang pengantin kakung keparabhanyaken wonten ing sakajenging papan ingkang sampun sumadya. Katingal Bapak Kemi ingkang minangka pangarsaning para pangombyang sampun kepareng manjing wonten ing sasana rinengan. Sampun saya caket kalian Bapak Sri Tuti ingkang minangka talanging basa saking Bapak Darman. Ingkang menika pasrah tampi badhe kawiwitan sasampunipun suwun umbaning Gusti mugi radi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah liman ahalanika wa al-masifah as-sugala ilaha illallah wa syarika wa syukur anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kasudahan sawasi pirasane Gusti mugi tansah kajiwa kasamira ibadah penjang sedaya kalasanipun warati kula wasa warati sampun dumadi rahayu rahajo iskara satu atur kasebut para sepuh kene sepuh kalah para pundhen ingkang sampun ana ing pamawas saha toh pinutur saha tansah agung ngapustuti Tuhan upaya kami ingkang turu kami arep derogan kagem kulawangsa kagem calon besan Bapak sekarang kalayu kainan poro kagem sekolah ingkang patos singarso kepareng kalau Jumatoko gak kamarsikan santaus ningalaken supo-supo ingkang aparat nampi dawuh saking Kakang Tumedo Romo Mas Haji Slamet Nurhati Sumarno sekalian tindakan aguraken sepisan salam takrif kunjung masanipun Bapak Suparman
ngaturaken sekar cepoko kula. Iki calon pinanganten Atmojo saya katakan Bagus Riva monggo kami pasrahkan kepada Osubama Dewonten enggal pun dampakan kalian putra putri panjenengan nak alja awit sampai sampun diberi wanci wekdal ingkang sampun karulang sawetawis wekdal kababar ingkang sampun dumados ing dinten menika dinten ingkang badhe kadampaken anak kula kaliyan putra putri panjenengan. Among saderengipun kok bilih samangke kathah kirangipun saking anak kula Riva awit kawula menenggono. Bilih anak kula Riva saestu kasih kathah kirang pun taminipun wonten manggrahi kesambutan ibadah aku ing pramila kasul ing samangke Bapak Sumarna sampun atas tidur upami kok wonten bapak ingkang sekinten tidak dosa kirang pas mungkin wonten ing kawasan Semarang Arunana mriki monggo kasul Bapak Sumarna ingkang paling diucal kita muli anak kula mangke saged junjuhaken kalian kawontenan ing Bukaran. Bapak pilih menika ingkang saya kuturaken menika suri sarira kala atur saya kathah purwodo kekirangan kalau bapanipun matur etunung nyata dari samudra asam. Wa akhirah billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas titis dobetes pangandikan saking Bapak Dewi ingkang minangka talangiatur saking Bapak Slamet Nurhadi Sumarno ingkang menika sigra badhe katampi dening Bapak Siti Dodo ingkang minangka talangi dosa saking Bapak Dharma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula sing rahmating Gusti ingkang korbe dumadi mugia tansah kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula supramba dhateng sagung dumadi. Saderengipun kula matur monggo sami njulaken puja saha puji astawa wonten ngarsanipun Gusti Anggur Dumadi ingkang sampun paring karahayana satemah saged anggrawi punapa ingkang dados gatos sejati putranipun Bapak Dharma sekalian. Salajengipun kula pun Sri Widodo ingkang tilang kedah anapi pasrah tapi saking kendaraan Bopo Patmo Sugeng minangka talakipun bangsa saking kendaraan Bopo Slamet Nurhadi Sumarno sekalian garwa ingkang sepisan salam paklimipun saking kendaraan Bopo Slamet Nurhadi Sumarno sampun kula tampi kanthi bubiraning manah poso wangsulipun. Salam saking putranipun Bapak Darman mugi ngalarapaken wonten ngarsanipun Bapak Slamet Nurhadi Sumarno sekalian garwa ingkang nampa kalih pasrah temanten inggih menika Nak Mas Bagus Riva Nurwangan Alexan
sampun kula tampi kanthi gembirani manah sak mangke menawi sampun sampun dadi badhe inggal kaijapaken saha kapanggihaken minurut widi widono ingkang sampun sineker wonten ing Ungaran Semarang. Ingkang kaping 3 panjenenganipun Bapa Darman sekalian garwa mawantu-wantu dumateng panjenenganipun Bapa Slamet Nurhadi Sumarto kaparenga pelenggahan kanthi mardi martikane penggalih sinambi ngrantos adicara salajengipun saha nyuwun idi pangestu mugi-mugi ijabipun kemanten kekalih inggih menika Dimas Ayu Alda Anggi Rosiana ingkang badhe kajatuh krama panjenenganipun anak Mas Bagus Rifa Nurpangan Al-Ihsan pinaringan gangsal wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Kelasing ngatur kula minangka sithik pangaturipun Bapak Darman sekalian garwa menawi wonten lepat jawete ngatur saha boten peranane penggalih kula nyuwun dugi pangaksana. Taun upat duduhe santen menawi lengkap nyuwun dugi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun atur nuwun. Wiji pangandika saking Bapak Sri Widodo ingkang menika kepareng Bapak Sri Widodo miwah Bapak Edi Jawat Asto. Ingkang salajengipun kepareng Ibu Lila Yuliati amaringaken kunjungan tirta wedi ingkang sampun menawi ateges panganten kakung samangke mugi weninging penggalih meneping penggalih badhe anglampahi tata cara ijab kabul kalajengaken dawuh mugi tansah pinaringan rahayu wonten-wonten rupida satunggal. Kepareng pinaringan kunjungan tirta wedi Mas Rifa Nurpansen Al-Ihsan kepareng menuju tirta wedi ingkang kaparingaken dening Ibu Lila Yuliati katingal Anes adem ayem sasampunipun kalajengaken sang-sang melati rumoji saking Bapak Darman. Melati rumoji ingkang ambabar Gondowaro anebaki sajroning pawiwahan wonten ing bidang menika. Ingkang salajengipun simbolis tanggal saking Ibu Wiwi Widarsi kaparingaken dhateng Ibu Lila Yuliati.
Wadini sanggan sanesipun kepareng para kadang anami ugi dipun papanaken wonten ing papan ingkang sampun sumati. Ingkang salajengipun Bagus Rifanur Fauzan Al-Isan kakandi dening Bapak Darman Mewah Ibu Lila Yuliati tumuju wonten ing sasana Wiwawa. Katingal wontenan kenya lumampah tumuju ing sasana ingkang sampun sumati. Inggih awit kebak ing pangatiaku kairing gending mugi rahayu mugi tindakipun pengantin kakung saged tansah manggih rahayu wonten ing madyaning bebrayan takwa. Matur nuwun dhateng para kadang saking Karawitan Sari Laras ingkang dipun pandhikani dening Romo Mas Adi Nugroho ingkang sampun ngrenaken swasana. Inggih sampun kawis tinggal Mas Rifa Nur Fauzan pinarak lenggah kanthi sekeca ingkang menika dhateng para saksi nikah saking pengantin kakung nuniki Bapak Eli Suheni kepareng samasta ugi saking pengantin putri Mas Kian sampun sumantri menika kalasan pencatat nikah petugas pencatat nikah saking Kecamatan Karanganyar Romo Lumarno ingkang menika dhateng para saksi inti nikah inggih Mas Yan
neraka maning Pililaksono ijab menika laku songo